Jamu. Pak De, jamu, Pak De. Jamu. Saya kayak mbok wedok jamu apa kayak mau? Biasanya apa bojo Pak De? Nggih, kuning rasem siji Pak De. Saya kira ono mau nyantai mawon. Spray no, Om. masuk malam ya? Iya. Musim hujan masuk malam. Nggih, karo sing wong lanang apa Pak De? Temula, Pak. Nggih, ora apa-apa. Untuk asam lambung. Nggih. Untuk lambung. Kok iki jijirin njaluk jamu? Jijirin njaluk jamu. Hei. Yo kuner wekmu yo. Oh. Pinten Pak De? Tak jemeni Pak De. Wah, 6 juta Pak De. Ayo wis bayarin. Nenggane gelem bayar biasanya ra gelem kok. Lah nggih biasanya ra gelem bayar bojoku. Apa-apa kekalong ditenang wedok ngono ya Pak De. Perantong. Iki kang temu lawak gandeng nggih. Temlawak kula nggih. Nggih gandeng. Wah, banyak-banyak, Mas. Makasih. Makasih Pak De. Sama-sama. Itu udah berangkat. Kemah. Weh, Kemah nggih kemarin. Tekan sakniki mengkeh niki wangsul. Kira piro Bu? Anu